Semua gambar ya. Nang kali kok welut gak oleh welut tata oleh urang. Mula peno rabi tolek sing nurut nek gak nurut cepetno lawang. Ngono-ngono iku salah kawitane. Jaran kepang mangan pari lambe abang manasno ati. Loh. Kancane wis dioyo kaya gak karuan. Apa anjuk jaran kepang. Mosok lali biasa ya, Rek. Iki lho kaya biasa iki lho. Engko lek wis nano lututno. Mosok lali kuro kandas barang iko. Eling ah. Awas ya. Budal peteng tuku jambe kadung seneng wetone ketemu slawe. Lho apa? Heh? Tuh, iso ngadeg kabeh yo. Melah ngetutna. Ayo, mikul bebekmu ya. Ngono ya kan. Tutna jula-juli lho dadak ngadeg tinggal nyingkri tabuhane. Wah, jula-juli biasa iki lho. Ya, biasa ya. Ya, baik. Ya. Kerem gedhek nang Surabaya mbokne ngletek anake ditete peno. Ono jula-juli dungane sairang molimo iki asene ae molimo yo dikurangi gantep titik pekerno otong rukine sebab akibate sing nyonggo awake dhewe. Main iku dor pancen akeh warnane minu ceki alia nek diterjang mesti rusak sebab kono kene wis akeh masalah minom iku semono uga nek ngliwati ukuran akhire angeru
Mas lan macon iku sing pungkasan ngerusak fisik ekonomi sebab efeke lalinan kewajiban akibat rumah tanggane dadi bolan bapak iki wis ana contone dudu wong liya tapi awakku dhewe duit 100.000 kate ana perlune lareng entek aku gak wani mule jane mono dulur bojoku sadar tapi aku sing perasaan wanine mule tak golekno utangan perkara nyaur ngenteni lek wis dodol aku teko terus ditakoni mula tak warah aku ngurus aku masih kalah bodohku gak ngerti gue tak kena kabeh dan kasih jawab nene bareng wayahe nyaur atiku bengong golek sebetan gak ono sing bareng aku kondo terang-terangan bojoku nangis melong-melong boleh akhire ngontrakno omah rom tahun ayo dari Tarsan kota tak ayo mlaku-mlaku sampe golek sisiran mulai kumat iki apa geger kok dengkekne nek ada tak. Ayo. Betak buntut arek. Kok jula-julu lo kena kudu eling wong lanang iku milih nandeng dilewangi awake garing lubar bungker celoni kucing oleh sing luwe ayu wong gandeng kendakan laku-laku gak duwe-duwe totolo kerbu kula peno diru aku ditampi arek wedok tak tambah tapi sumbaratane atiku nek gak golek itu tuh anake wak senu aku tak rumah tak cukup
anane bakul duren aku gak gelem seneng iki dadak iki oleh rondo krepek pele-pele tapi kagak oleh bengkol kok kapan sekal temanten hitungan kula sae lan boten dorong kang rada golek wedi pirang dina. Nyambut gawe padha ae wong derajate wong dhewe-dhewe ana sing ya ana sing brujul, ana sing macul, ana sing ngidung, ana golek wedi padha ae. Lah nyambut gawe ku padha kabeh lak susah lan. Sapa iki? Wah, apane duit nyekel sir-siran ya ayu. Utang akeh apane gak tepak ya. Tapi ngutangi aku kanggo syarat, saiki ya nuruti kudangane wong tuwa biyen. Jare Mbah biyen nak Kartolo. Ora sepisan sing doyan utang nak. Cono kemajuane. Anjene tuwuk nglencer lek doyan utang sak gak wani mulih. Ditagih wong. Lah iki nang safari 2000. Semoyo minggu winginane. Mesti saiki goleki sebab mesti butuh duit arek iki. Loh, ada. Jangan lari. Oh. Jangan lari, gunung dikejar. Jangan lari ku bumbune apa? Ya bumbune ya bangle. Nemblakrak jangan cok pringas-pringis lho. Lho pringas-pringis lah kon guyon anjane. Wis aku gak suwe. Kok jangan ninggal bekas ta. Lho. Kok tenang gunung-gunung kamu kok wis anjlok. Iso ngono ta kon medeni kancamu ae kon iki. Aku tenang Borneo. Waduh. Nang Borneo bareng lha apa kon iki? Lho, prasane numpak biasa ku. Numpak apa? Pain. Pain. Oh. Loh, duduk pain niku. Apa? Air perot. Apa itu? Ngapa deh? Air perot. Kapal udara. Air perot. Oh, kok sik air perot kan. Air perot. Dah. Ngomong gak pokro jek ngomong. Kon niku lha apa orang Borneo bareng? Sopo mangan kerang? Aku tak budel aku. Budel. Kenapa sih? Padahal duwe buntut ae budel. Kon iki napa? Kon iki mosok lali lho. Lho, sing semaput iki sapa? Bakon semaput, bakon golong koming. Kok nang semaput? Dari lalu masamu gak eling-eling ta aku iki. Kon niku gak eling ta? Lho, eling lek kon safari ya. Sing arane bojomu sapa? Munggo kon bojoku lho mosok ya tumon. Lanang kok oleh lona. Dunia dadi bakso lho. Wis tak ngomong ambek kono wis. Lah, bodi sik tak widokno. Arek iki jam kiwi ngedane. Lah apa gak ditinggal wing maneh wong kon kesusu nyengkre ae. Anjene selek budal kok. Kon iki eling ta pancene nglali. Lho ya eling ya nglali. Ya eling ya nglali. Salah apa? Ya, piye lho. Sing di dina apa sih? Jumalegi. Oh, Jumalegi aku teko kidul. Kok tak celuk. Lo, mampir lo. Aku terus gak mampir ya. Pancen kok ndablek kon. Aku mampir ngono lho. Oh iya lali mampir. Masa kon wis pekun lho. Buka lawang. Malahan kon tak sugui. Lawangmu anyar tapi coplok ya. Ensele kula dol wae. Aku mun arep ngomong ambek kon. Kon sampe muni. Oh iso nang engsel. Kon tak sugui rokok ambek wedang kopi sak cengkir. Oh, wedang kopi tak ombe. Rokok tak sedot metu bluke. Yo gak metu bluke. Metu apane? Terwelune. Lah yo lak iko sih. Kon niku dadak terus nang rokok-rokok bareng. Oh iya kursi anyar, ndukune kursi. Iya. Tapi tinggine sak bajek iki. Panjene tak ingu cek lemu kok lho. Ya gak apa ngono tinggi. Nah lemu lak perlune dibothok ta. Iku masa ngulam toro ta apa kon iki? Kon niku semale nang tinggi-tinggi mblarah omonganmu iki. Sing di oh iya bojomu nyen sopan. Lah, nomor 1 wong lanang kudu iso mimpin wong wedok. Nah, sembarang iki teko wong lanang kok. Lah iya, nyugi wedang kopi demek-demek. Wong pilihan. Nyugi godhog goreng demek-demek. Pancene bojo pilihan. Bareng tak tamatno, gak perkara sopan. Apa? Bojomu rada bengkong ya. Gak bengkong iki lho. Apa? Ya iku gendong rangsel iki. Kon tak tatak kon iki. Gak ngono sing disiri kok bojo-bojo nang bengkong-bengkong. Sing dise. Ah kon kok tak buka lho ya. Lho bukaan tak tombane.
Wong kon tombo ya gak tau sip ngono kon niku. Gak sing Jumalegi apa sing ndi sih? Kan niku jak unyik ta. Lho gak ngono sing Jumalegi apa sing ndi sing biyen sing Lah, cuma lagi jam 12 awan. aku cerita kok ta. Iya. Oh, iko ta, cerita biyen niku ta. Ya, ceritane lho. Iki lah gegere Mojopahit ya. Terus. Kencana wungu dilamar Ratu Blambangan menak jinggo. Mm-mm. Lah matine menak jinggo kenek gamane dhewe wesi kuning sing mateni Damar Wulan. Lho ngono lho iki. Mati ini minak jenggo iki gak kena wisi kuning. Kena apa? Lah kena iki apa wisi karaten nih. Mesti tak anu sama matine. Kon kok malah nyandak nang godo-godo. Sing ngendi sih? Kok sejarah Mojopahit barang iku. Kusik ta. Iling-ilingen mesti iling kan. Oh sing kok lungi kok ah? Lah kon tompo iki lho. Salamu dhewe ri. Lho kok iso salah. Alangan dhuwit 200 gak kok dadekno dipek Paiman. Wis ta. Wis Apa sih? sadel ya. Jadi kok betul sadel ya. Lah kayaknya deli dengkulmu ta. Kok arek iki bingung kon ojo kakean gambaran ta. Oh itu nang sadel-sadel. Kon kakean gambaran, gambaranmu gambar semar tok ngono. Iya kadang-kadang yo gambar bagong barang. Sih terang-terangan. Mumpung gak mendung ya. Jadi Tak buka secara terbuka ya. Kon gak izin tak kirane. enggak sih lha apa isin. Ayo duit kundi. Mamang kok drendi. Kon niku pekon ngene. Biasanya kok dalan nggo susus kon niku. Cek dah kon cok buka wadene wong lanang lho. Lha iku wajib ta? Lho aku biasa nyengkene duit tak dakekno kolorane katok. Lah takon yo golek ana nggo kono. Lah apa kon takon aku? Lho duit iki wis genah panggonane. Wis genah ta? Wis. Lho endi? Ndak awakmu ya. Sing nggo duitmu kapan? Kalau gak petuk aku 10 dino. Iya. Kono aja lancang-lancang dadi wong lanang. Wong wedok lancang pantes. Lek wong lanang lancang lho. Kon kate nurun sapa? Dos pundi Pak Dik? Wah, kon kok malah nyelatu aku. Duit sing ndi siri? Sing kon gawa maksude sing kon utang iki lho lho. Kon mang nagih tari. Nagih. Wong nagih kakean gambaran iki wis nagih ngene lho. Oh, kon niku nek gak dikembangi ngono kok jare aku iki kasar. Kon niku ndablek mulai cilik aja. Ya apa sing utang wis lali sing utang kok sik eling ae. Iku ngono wis penggaweanmu lho, kok nek diutang wong lali-ngelali iku. Jam piro saya utang ben? Jam 10 esuk Piro duwike? 2000. Apa ae duwike? Ewon situk 500-an loro. Piro? 2000 ngono. Wis genah kok sik ditakokno maneh. Lah wis jangkep sih. Lho, Wis cocok ku genah. jangkep hitungane nyaure kapan. Kurang ajar. Kau nyaur ta? Ya apa rek kan iku lho. Aku utang kok ndi? Nang omah, Gak ono wong. kan wong sepi, Kon nagih. nang dalan. Akeh kanca pradonga. Akeh wong. Wong lek tersinggung perasaane darah naik. Lah ana wong kurang sopan ditunjuk ya mergo kurang sopan. Kon iki gak sopan kon. Ya napa Pak Dik? Wong mbok sing sopan kok. Ana wong nagih kok kon tunjuk iki lho. Kok Wong kamu dhewe takon konane lurahmu kon. Ngene lho ri. Lek wong nagih ku sopan ya. Hmm. Masih gak ono dinanakno. Lek gak sopan masih ono diwaragakno. Apa nagihku kurang sopan-sopian? Ya kurang ya. Lah apa sopan-sopian iki? Sopan. Sopan apa? Ya dicontoni ya. Ya, contohnya. Ya pamane kon ditang, nang nake. Ngene belajar utang dak iso sopan santun. Wong santun iki dirabi. Lah wong belakang yo calon santun nih. Halo. Halo, ya apa ri? Waras lo, Bojomu, padha waras. anakmu, Ya waras, putumu, kabeh waras. tangga-tangga. Kon niku takon nanya ta jiwa Lho. niku lho. Padha wara lak seneng ah. Ya seneng. Ngene ri, anane aku metu ikon. Iya. Duit 2000 sing kok utang ku balekno meneh ana luwian cilin maneh. Lho ngono lho wong nagih ku sopan masih gak ono dinakno sok sungkan. Mesti kon kei ya. Iya. Ayo kandhane ta lo. Iya. Halo lo. Halo. Waras. Waras, Anakmu? waras. Putuku ya waras. Heeh. Tangga-tangga wong sak kampung ya. Heeh. Kabeh. Iya. Weh. Eling semua gambar aku tak Kok narik. dhisik ta? Kok durung takon tanggamu kok jawab waras. Bae tanggamu gudiken sapa lho? Kate lha apa sih? Ah iku lho. Duit sing kon selang iku lho. Nek ana luwe niku saurono kok lho. Oh dadi kon nagih ta? Nagih. Ini lho Cak, sarene saiki sik durung duwe ya sepurane ae iki. Ya apa lah? Lah iya. Sepuro. Lah Ayo metu Dik. nang ndi? Tak sebetno cagak sik jeber kon. Lah kon niku kasar ngono. Kon tambah melas nangis. Aku iki mbrebes mil. Berbemili kon. Iya. Kok jaluk ta? Tak jaluk Anane wong utang mergo kurang lho pinter. Anane wong utang no. sebab aku keluwian. Wis luwe kok nagih. Lho sembarang lak digenalno, lek genal lak Iya penak. biyen ta. luwe saiki gak ono. Oh kok jaluk ah? Kon iki apa saiki wis kepepet aku lho. Wong utang mesti Nyaur lamun nek ono. nek gak ono. Semoyo Lah lho. iya semua iya kok ri.
Mana? Moyori. Bukan, Kas. Moyori. Suwun ya. Niku apun. Tumen kono ana wong nagih kon jundu-jundu. Oh, kok jaluk saiki ta? Kon tambah suwe tambah ngelamak kon niku. Kok jaluk ah? Tak jaluk Ngambil utangku. 2000. Ayo ngali nang sisi kiwa kene iki lho, ono sak kiwa, tak bayar. Ya, wis, tak Bisa. turuti karepmu. Utangku pira? 2000. Kok jaluk kapan? Saiki lho. Tak bayar ngali nang kesak tengen kene lho. Ayo. Ya wis aku tak ngalih. Utangku pira? 2000. Yuk jaluk saiki ta? Heeh. Ayo ngali nang kesak mburi kene lho, ayo tak bayar. Wis aku lak ngumumet koyo kekean. Yo, Kon iku bingung nah aku ta ya apa kon niku? tak iling-iling aku tak golek dhuwit nggo sakku. Sik nduk sakmu ono ta enggak? Lho. Tak golek nekku lho, setengah hari kok gak tumen aku ya. Banyak kon gak nggawa. Ayo, nduk kopi aku baden ono dhuwit apa enggak? Wah iki duit simpenan. Ono dhuwit apa enggak? Ono. Ono apa enggak? Ono. Gak ono. Lapo? Mambu tapi. Anjen mari mantap nduk warunge Yuda iku mangan dakno. Umban kuplukmu lho. Oh, arek iki Kok iso nyaur tak gak iso lho Yo. coba nah. dina Minggu ya. Lak Minggu ya. Oh iya, minggu ngarep. Minggu ngarep iki wis. Oh iya. Sono. Berarti kurang petang dino. Iya, minggu ngarep ya. Heeh. Iso ya, jam itu ya. Jam itu. Rik, padahal minggu ngarep selamat timbah. Selamatan. Iya. Selamat timbah. Mbakmu gak selamat. Nah. Enggak ngono nyelamet timbah. Oh, nyelamatin mbak. Selamatane lho. Oh, tadi gak iso nyaur. Gak iso. Oh, minggu sing ndi? Minggu rong minggu kas ya. Oh, minggu iki enggak minggu iki. Iya, minggu mana? Temen lho lho. Jam itu tak propot lho ya. Sering kok sering. Lek minggu sing kurang pindhe iku ya, aduh gak iso. Gak iso ya. Selamatane bebek iku. Oh, bebekmu ya. Iya, iya. Oh, terus minggu sing di mana? Minggu sing ping 3 wae. Oh, 3 minggu iki kas. enggak, minggu iki minggu enggak. Iya, tuh. Ngene lho lho. Duit Duit iku ya gawe tambahanku lak bensin. Wah, kok niku bulet kan iki. bensin macet tak no iki Kan kenceng ae. niku bulet-bulet. Ono ri aku lak guyon ta saking nyoba kon. Wis kene. Saiki duwe 5.000 wungkul susukno 3.000 dhisik. Ngono ta? Susukno 3.000 kene. Kancal sesuk sisih. Ya kene ayo. Engko dhisik ta? Eh. Kon iki nyaur ta utang maneh? Lah susukno Duit dhisik. 5.000 ku ndi? Lah iya cek jangkep 5.000 ri. Wah, arek nek untune gereng situk ini ya. Kon niku. Wis luput atik luput sembur. Tapi ndelok dunyane bapak. Wah, Aku bener ki donya iku lak donyane wong tuamu ta. aku lak nang saking utang lak kanggo syarat ta iki nurut kudangane mbabi ya. Kok biyen tau digutang? Lho nak kon urip sepisan sing doyan utang. Yo. Ngono ta. Golek doyan utang gelek sobo paran, soalnya gak wani mule nak. Utang gak iso nyaur terus minggat ngono. Lho kon iki oh kon rusir-rusir aku ri. Oh, mingis-mingis kalah celurit irunge. Lho tenan. Sisiran sing ngendi? Lho iku lho. Endi? Lho iku lho ya. Semayan aku. Iku ta. Halo. Hei, Halo. Iki lho. Iya. kangen aku sampean barono rono. Iki lho. Eh? Motor iki ambune ayune lho. Ngawur. Ya apa sih? Rupane wangi. Iki sapa iki? Ngomong wis walak-walik iki kancaku, teman saya. Iya. S Iya, A apa sih? S A P A R I. Sapira. Lho. Sapira. Sapira. Iya. Sapari. Oh, Cak Sapari. Kenang. Tahun kok mlakune nyeret. Jangan ngono ta? Mosok rematik. Sikile gathik. Ora iki. Iki biyen niku cilike kakan dipekeh. Jangan ngono ta? Gathik. Gak, iki ngono sepatu. Aku iki nggih sepatu dukur yo ngene. Gak kuat sepatu dukur. Nek sepatu dukur iku sing dukur ku mburine. Wis Lah, terus ngene. Apa ngarepe dukur? Paling jomplang ngene. Wis lek dadi bojoku cok sepatu dukur dik. Gawe dengklik ae anu pisan ya. Jangan ngono ta? Iki kemajuan, Cak. Iki kon lek salaman gak usah salam ri. Wong tanganmu koyo parut ngono. Engko marai Kono jaki surabi malah ta. lha apa? Kon preyo dhisik. Lha apa? Tarabine. Mosok mergo dhuwit 2.000 kok nyita sir-sir aku iki lho. Aja aku mah sarno utang lho ya. Bagaimana kabarnya ayah di rumah? Iki jenenge rayon apa ngene iki? Iki rayon gombal. Lho aku sembarang duwe rayon bedes duwe. Lho. Calon mi kayune ae. Apa? Sayang delane kok tungkake pecah-pecah. Rumah sama iki lemah lakar lah iki. Wah. Ingin nyek iki kancane Cak Tawa iki. Bagaimana kabarnya Ayanda? Sik muten teng bahasa Indonesia Lah ya. iya sih. Oh, Ya iku apa? delok nduk-ndukuramu lho. Apa? Apa ndukure? Nduk-ndukuramu iku wong ngerti ngono bahasa Indonesia gak apa-apa. Tibake. Oh, iya bapaknya jenenge Dauk. Dadi maratuwa aku jange jenenge Dauk. Dauk. Iya tak. Biasa iku 02. Timbang bapakmu min pedet iku. Lek suwadan-wadanan. Wis njaluk rayon apa? Rayon bedes ah. Ya apa rean bedes. Lho mari ngomong-ngomong geget. Dikit. Dhewe kon gecing terus pedhot kon. Ya apa Romo kabare?
Ya padha wae ratu domni Rama ta dene ratu ae. Lho tak junjung, keluargamu tak junjung kan tak biukno. Kurang ajar. Calon iki ayo. Lho. Siune. Kok ndak iki dadi Dracula kan. Mosok iki nini permoni rek ana siunge barang. Wis kon mang nyar terko lah. Iya lah kaya apa? Wis ngene nyar terko. Masa aku gak melok wis cek umum. Waduh sisiran Ayo cek. gak pantes iki lho. Lah apa? Wis gak usah wis. Kono ono dhuwit piro? Mas 15.000 bayar. Kono ono dhuwit piro? 5.000 lah kurang iki. Wis iku tak sile dhisik cek jangkep kok ya. Ngawur ae. Kon niku nyaur aku durung iso wis utang kenalane. Wah. Kon iki sini-sini ae. Tak bayar kok ya. Saya begini memang. Saya datangkan kemari untuk wawancara. Wawancara apa? Gimana ini bisanya? Boleh suara dodo ya aku pengen. Kok catolo iki ngomong sing genah ngono. Sampeyan ngomong sing enak apa ono. Jenengmu sapa Dek jenengmu Dek? Jenengku? Heeh. Tini. Siapa? Tini. Mentil. Wah, jenengmu mentil. Panjane kupingane Sapari kong Kuping apa iki? ya apa kuping sailir gak krungu bledek iki. Wah, tini. Oh, alah Tini, Dek Tini ya. Iya Jasapari. Kon gak duwe tangga babu-babu. Kayak apa? Iki lho. Sampeyan nganggur ta? Nganggur. Wis gak wani lah ngono lho Prei. Prei dhisik aku. Takoni kok tole-tole. Prei dhisik aku. Apa ning Prei? Apa oh? Saiki aku Wis apa? pengen duwe putra. Wis ngene Dik. Saiki aja kesuwen ya, wis mulya. Lek gak meneh to ben aku tak rono ya. Temen lho catalo Tak sampeyan lamar. ya. Iya, ya. Awas nek karono ya. Wis iki kawan duwe iki. Endi duwe sapa iki? Mbok duwe sapa? Kok duwe ngono umek desake. Wis gampang tak dongakno gak usah nyangon dhuwit pendonga aku sing sampe. Nyangoni selamat ae. Dek. Nah, ya. Endi selamat. Wah, sing rekal iki. Ayo, Boleh ya, Cak ya? ya pendonga aku tak anu. Lho ya kemirene lho tatap. Ya Ngawur, gatik. bojone kanca dinyek. Aku ngomong sampe melincah-melinci wulan, oleh ketok sir-sir aku. Hari Nanti. nang tertek ono kromo. Ayo. siji perawan sisan tur ayu. Wah, tangga-tangga iku melok seneng kabeh nek. Lah ya apa? Iki mau pamitan metu jari tuku benang. Genjait. Lah timbangane tuku benang mbok telek arek layangan pedet-pedet sing pedet ngedal kono. Arek iki rek. Mbok arek iki. Lah iya. Cik suwene arek iki. Nyun. Loh, monggo. Monggo nak, monggo pinarak. Monggo. Wonten damel ta nak? Kok jandur gunung. Tepangaken mawon. Nggih. Nami kula Bob Titipoli. Sinten nak? Bob Titipoli. Nuwun sewu nggih. Nggih. Nuwun sewu nggih. Nggih. Rumangsa kula niku Nggih. jenis Bob tutup poli sampeyan niku. Napa? Bob tutup ceret. Wah, sampean niku. Gedhen jeneng. Nggih. Sing tepak mawon jeneng sampeyan sinten nggih sak temene mawon. Kula ta. Nggih. Munawar. Oh, Munawar. Nggih. Nggih. Perlune lan apa ten? Dugi kula gita-gita. Loh.
kita tak sono. Kita niku nak. Nggih. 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 Larine rumangsa kula arek beting lho kita niku. Lho. Maksude kita-kita niku susu-susu. Oh, kesusu-susu ta. Ngantos kula dumugi ngriki niku sakjane kula niki madosi griyane Pak Tini niku pundi sih? Oh, nggih kula niki Pak. Sampeyan niki. Nggih, nggih. Ngono ya meneng. Terus perlu sampean mriki? Sampeyan leres nggak ada anak wedok. Oh, nggih, bener kula. Nggak ada anak niki ngeten kula melok takut. Anak sampeyan niku ijen, tasih ijen. Lho, tiang kali nak. Lho, kali sinten? Lah kali kula niku napa? Lho. Dede niku anak sampeyan niku mboten tau wonten sing ngrasani ya. Lho, ngrasani di sini sing ngrasani niku. Sampeyan sing ngomong sing genah lho. Sing ngrasani sinten mulai cilik anak kula niku kula didik. Nggih dah dhisik. Sampeyan kecilik mboten tau mangan gadung sampeyan. Maksud sampeyan iki napa? Wah, Ngrasani iki ndane napa? ya wong iki dipremak. Anak sampeyan niku lho mboten tau dicancang. Lho, sinten? Sing ngrasani nyancang-nyancang niku sinten? Waduh. Mulai cilik anak kula niki kula didik mboten Nggih. tahu pek pinik barange wong kok sampe dicancang wong niku ya napa? Waduh. Terang-terangan mawon nggih. Oh, nggih nggih. Kula niki injing-injing bebelok ala lamar ateges dange nglamar. Tak dong. Kula nglamar njaluk Oh. anak sampean. Ngelamar tegese niku. Kula niki elek-elek nggih jeragan, Pak. Nggih nggih. Nggih. Perno-perno wong diarani wong tiyang nyambut damel kepingin angsal untung. Nggih. Materialan, nggih. Kulak kayu. Nggih ndok, Nggih. nggih kulak buah-buahan, nggih juwet. Nggih mundu. Cek katain. Lho ya napa? Griya kula sakniki tingkat 3. Lah nek kula pun sampean tampa lamaran kula pun Nggih. kuwatir, Pak. Ya napa? Omah niki terang-terang benjing isuk jam 4:30 kula rubuhaken pun. Lho, pun dilubahaken nak. Lah kula tilem pundi ngen kali anak kula niku. Mboten ngoten, kula bangun nedhi tingkat 24. 24. 24. Waduh, kedukuran nak. Nak? 24. Napa? Kedukuran nak. Napa? Di sing ndek-ndek mawon kula niku. Oh, nek 24 kedukuran Nggih. sampean nek ndelok nisor bediding. Bediding kula niku. Oh, nak. ndek-ndek mawon. Ndek mawon. Napa nedhi kula bangunaken omah nisore lemah? Napa ya napa? Nisore lemah Lak padane terwilun mawon nak. pun kuwatir. Nggih nggih. Niki ngeten kula secara singkat mawon. Nggih ya napa nak. Lamaran kula nek pun sampean tampa akad nikahe mben niki, malam Minggu. Dinten apa? Malam Minggu mben. Malam Minggu mben niki. Nah, Nek ngoten lamaran sampean kula trima. nah niki sampean tampa. Nggih nggih. Niki peningsete, Nggih, kutang, jarik, stagen, bakal rok. Nggih nggih. Niki kemiri kali keluar. Lho, kemiri ini kangge napa? Lho, ya naluri wong tua-tua. Oh, nular. Naluri sampai keliru kula. Oh, apa? Nulari. Keliru nak sepunten mawon. Oh, nggih wong tuwa niku kata salah. Sing diarani nek wong pun buka omah ateges duwe gawe. Nggih. Lah niki meroi kang akal bakal dikeki cok bakal. Oh, nggih nak nggih. Lah niki duweke wuwu niki. Lho, bubu niku telek iwak ta sampean niku. Lho ya napa? Duwe ewon-ewon. Oh, ewon-ewon nggih sampean terangaken ngoten nak. Nggih, temenan. Pun lho Nggih, Pak nggih. Nggih. Nek panjane nek ngoten ngarak kula niki ya napa? Ngeten, ngarak sampean niku nek saged setengah sekawan mawon ya napa. Oh, injing ya, Pak. Lho, niku mboten ngarak manten niku. Lan apa? Olahraga niku. Pelayan niku nak. Setengah 4 sore niku. Oh, nggih. Dadi setengah 4 sore sampean ngarak kemanten dugi griya kesanggen kula. Kula suwun nggih Pak, sakderenge kemanten lanang ateges kula dugi Nggih, nggih. setengah 4. Oh, nggih. Biada Sinoman, Nggih. penduduk RT Pamong-Pamong. Ning sik sampean niku cacat jiwa napa? Samen lumpuhaken Nggih. mapak lakune kemanten. Oh, ngoten nggih. Kula mriki mboten numpak bemo, Pak. numpak napa nak? Kereta kencana. Waduh, tengah sampean niku ratu ta nak. Lho ya napa? Sing penting niku kangge ya napa hamen. Napa sebab sih kula setengah wong kok kait rabi? Nggih. Cita-cita kula nek nyambut damel lumpul-lumpul wong wedok. Cara sakniki kula rabi wong Nggih. wedok kari mlebu kari ngenggoni. Oh, ngoten. Panjen cita-cita sampean niku luhur. Nggih. Temenan. Wong kepengin kula niki margakaken uripe bojo. Ngeten sampean niku mboten ada bojo kali anak, no? Lho kula ampun ngomong
Ijen? Lho Joko Tir kula ni. Wah, nek ngoten nggih kula Iya, trima, no. nak. Kula trima saestu nek. Saking ngopo sih kula tuwek ni? Lah ya no. Napa ana? Umur kula ni 17. 17 napa nih? Lho diwalik 71. Kurang 3 tahun nak jangkem pun Udut. Pun, nggih. niki sampean tampa nggih. Nggih niku kula tampa nak. Kula mboten saged suwe-suwe enten mriki. Nggih. Kula tak balik. Nggih. Kula tak ngedruk lemah ambal pinggang. Wah, sik napa ngedut? Nek enten wus-wus napa niku? sampean diteni. Nggih no. Nggih niku angin ngalih. Pun lho Pak nggih. Monggo nak. Wah, dah. Wis rezeki gak kurang-kurang anakku wis. Kakak, Loh, wah sampe nak. ngomong ambek sapa? Ijen Ngudoroso iki mau ya ana tamu. Wah, rasa barang. Rezeki kok gak koyo awakmu nak. Ora rezeki ora risan ta? Wis ta nak, rezeki ana wong lamar ini. Hah? Ana wong lamar. Lamar sapa? Sugih. Sugih atik-atik digaekno omah tingkat, Bapak. Lamar sapa? Lamar awakmu. Terus, sampean trimo? Tak terima mbek Bapak. Lancang. Loh, kok kon lancang-lancang ya apa sih nak? Lah apa aku gak kenal mbek wonge kok diterima? Gak diterima ya apa nak wong kon mak anak mak sitok. Terus, Ana sing njaluk atik wong sugih sisan. Kapan kon bisa ngenakno wong tuwa besok nek gak saiki kon tak telekno wong sing sugih, sing tapi aku cukup. gak seneng Pakmo, Pak. Loh, kon kok gak Ma. nurut wong tuwa iku? Kon kate Kak. oleh arek-arek sing gak karuan-karuan Wis iku. duwe sirsiran dhewe kok. Sapa? Ana arek kono. Iku arek embong-embongan iku. Ya arek ganteng kok. Oh, ganteng iku dikoyat tok kon nak. Omong tok sing akeh. Ngono aja ngono lho, Pak. Aku gak keliru, aku pilih aku cinta ya mbak areke. Iku omonge tok sing gedebrus iku. Aman niku. Emang aku gak gelem, Pak. Wis gak kon. Sampeyan trimo ya. Wis tak trimo. Rabin dhewe. Loh kok sik nak ajak. Bapak kok ngerabi aku sih nak? Aku Ya awakmu mau. kon tetep kawin kudu nurut bapak. Mau. Lah, mau ya apa? Aku Nah. kadung tak terima lamarane. Bapak gak ngerti aku. Gak, kon tetep kawin sekali kawin. Terus. Loh. Gak terus ya apa? Gak gelem Bapak, urung ah. Wis ngene ae kon gak gelem. Pisan kas bapak ngomong. Sekali kawin tetep kawan, Win. Oh, sampe keliru nak. Waduh kawin keliru kawan, Win. Bae, muring-muring gopo kabeh wong tak gelem aku. Wis sembuh nak. Wis kon. Sampeyan terusno ta? Iya tak terusno. Kon tetep Sampeyan. nurut wong tuwa kon. Ya mbong. Wis mlebu kono. Ya apa jenenge anak kok gak nurut ambek wong tuwa iki. Wis enake engko tak didik sing tepak, tak atur, wis tak tinggal mulih ae. Tak gelem mlebu, wis tak tinggal. Waduh lagu apa iki? Bingung. Anil-anil kaya sinyu krembangan kon. Gak ono wis ayem ri. Utang ya sik durung iso nyaur ya. Iya. Sirsiran wis iso petuk. Utang mburi sing penting Tapi- petuk sirsiran. Cilakamu iku tiba mburi. Lho ora apa? Lho, masakan niku mangan-mangan gak tau keselek. Hah? Gak tau keselek nek mangan. Ngomong sik nang mosok mangan keselek ri. Lho, Wadakno. belajar keselek lah. Wah seneng kancamu lek mendelik yo. Ya apa lho. Masakan niku pirang-pirang dina iku lak ono ah. Ono apa sih? Tanda-tanda pikiranmu ku enak gak enak kan krasa. Yo kadang-kadang lek numpak sepeda yo. Hmm. Ono tanda-tanda yo gak wani melanggar, lek dilarang yo tetep dilarang. Adidas. Kok niku ngomong apa? Jaket ya Adidas. Lho, ket biyen kan jaket situ. Mosok lo esuk jaketan awan Lho. beduk kentang-kentang jaketan. Lagi Lho, pakan demes ta no? Wis tak gulune ndelok. Apa? Lho, kena ditanduri telo lo. Pakan demes ri. Kumban lo, Wak. Lho, golek utang lek nggo iki lancar ta no jaket iki. Oh, iki pengasihan ngono ta. Iya. Ono apa sih sajake kon kok? Aku jange ngomong ambek kon kok nang muring-muring. Mbok lek gak ngomong keliru ya gak mureng-muring ri. Temen dah. Iya. Wis ana paribasane ketek celonoan. Apa?
Kuwi komedi. Ngawur. Wis tuwek kok cerongoan. Lho, sapa sing cerongan? Ya sapa maneh? Kon ngrumasani duwe bapak tangga nek kon gak duwe bapak termasuk kon iki anak lamkoar. Lah kon anak rambaur lah ngono. Ya duwe. Lah iya. Lah apa sih? Bapakmu. Apa? Tak kandhani kon. Bapakmu nu jange kawin. Hah? Jange kawin. Ya enak, aku jangan duwe ibu. Lho, duwe ibu. Lah apa? Ya nek kawin wong liya. Kan sapa? Pacarmu. Hah? Pacarmu. Loh, kok meringis wong tanpa sesiung? Waduh. Ya, karena emosi. Mesti emosi tak kandhani ngono emosi kan. Ngomong sing tepak lho, Ri. Lek kon gawe isu-isu kate menghancurkan rumah tanggaku karo bapak. Loh, Kon awas kon. saya kan bicara secara konsekuen. Konsekuen. Ngopo kon kesuwen iki? Loh, bapak iku pamit nang Kalimantan jare ngurusi kayu lek gak Ya. sak wulan ya 2 wulan. Iso ae wong pamitan iku lak suatu alasan. Apa karo lek iku sir-sir aku? Lho, gak ero lho. Apa gak kok kandhani? Heh? Ya apa karemu? Kon durung tau digedhek wong ta kon. Emosi ri aku ri, Kon tak emosi. kandhani malah kon salah paham mbek aku. Iki temenan ta? Gak selamat iya lah. Wis lek ngono ngene. Ucet dadak ya. Aku gembyang balik bapak. Kon ro omahe ta. Omae, lho wong omae sir-sir aku gak ero sih. Lho, bae kon gak ero, nek kon gak wani ro tak terno. Ngawur aku tak rono. Kon dhewe ta. Tak buktekno. Oh, ya wis Bapak kok gak sak karepe dhewe. Wong tuwa-tuwa brabas kakek nafas. Gaplek pringkilan wis tuwek petakilan. Wah, iwak usus iwak limpoh, tua-tua ususe metel. Wis, gak perlu wong tua iku dilelekno, gak perlu. Aku telah berjanji dan bersumpah meskipun itu orang tua. Ananging. Ananging. Aneh ngopo? Mbuh gak ro. Wis aku tak rono. Iya iya, sing hati-hati. Yo, tak tinggal. Wah, Kartolo iki nek gak dikiti teko mburi, geger ambek bapak niki nggo. Tak tututane ae rono. Bapak aku masih jadi manten, agak ngundangi koncoku, aku gak seneng kok. Pengiring wis akeh iki. Monggo. Wah, monggo nak. Lho kok nangis ene napa nak? Sing gadah kajat sinten? Kula nak. Sampeyan ngajengi mantu. Nggih, Nangsal Pak Munawar. Pak Munawar. Waduh, ya napa, Pak? Nggih. Niki enten berita mengerikan. Loh, mengerikan, Pak. Nggih, isane kredidik-idik misalkan. Niki lho Pak sampean waca, Pak. Kula niki bingung campur susah. Lho sampean Sing waca. pundi nak? Niki enten surat. Wah, niki ngeten wae, sing ngisor dhewe nggih. Nggih. Kicil lakaan. Nggih. Kicil lakaan. Niki taman kanak-kanak napa ya napa Lah niki? niki napa nak? Nggih. Kecelakaan sekarang di rumah sakit Cilaket. Meninggal Dominia. Lah niki. Niki. Dominia. Wong iki wis rada mliru, Pak. Dados niki apa niki? Niki wose nggih. Kemanten laki-laki Kemanten laki-laki kecelakaan sekarang di rumah sakit Cilaket telah meninggal dunia. Nggih. Sukutika. Nggih, Sukutika. Napa sih? Loh, berarti manten lanang mati, Pak niki. Apa Pak? Loh, bojomu mati, Nak. Bapak? Loh, bapak ya apa sih, Nak? Bapak gak seneng kok. Ya napa niki, Nak? Ya Salah napa niki? dhewe. Niki jelas wurung kemanten niki lek kadek manten lanang Ya mati. worong enak seneng aku worong. Burung ya apa sih? Loh, ya napa kula pun kadung nyewa-nyewa tabuhan. Mau disidakaken lah terus sinten manteni lanang. Ya Ngeten apa? mawon, Nak. Ngeten mawon. Kula nurut napa terus sampean mawon ya napa sampean nakalaken mawon ya. Ya, terserah manten wedok mau nyok napa Ya karepe. apa, Nak? Ya apa, Nak? Karena bapak iki disidakno. Heeh. Masih gak manten lanang didakno aku ngon milih ngono ta. Kongkon milih ngono. Mok sapa sih iku melok ae. Kak, saiki ngene Pak, nek ngono aku mesti milih ae ya. Ya awakmu sing milih ae, Nak. Ya apa, Nak? Sik tak pilih. Siapa? Ya iki ae sing ngeterno surat iki. Lho Ya. pun guyon lho. Wah.
Ya napa nak sampean ya napa? Seneng aku. Sampean pun nurut omongnya anak lho. Rezeki apa nggih lek anak bener sampean turut nek mboten bener. Ampun tas nak sampean purun napa? Nak Nulung nulung ngoten seket lho, kula niki gelem ampun dipek mantu nika Sinten? Sinten? kawedanan. Sampean Dadi dadi niki setuju sampean niki. Ya apa kabeh iki? Lho lek aku ngono wis kari nurut. dadi sampean pun purun gini. Nggih pun saiki. Iya Pak ya, mantene ya. Lungguh jejer nggih. Sampean lungguh Oh, kemantene lungguh jejer. Wadah ayam. Hop hop hop. Cocok ya Pak ya. Ada wis. Wah ngene Pak. Hop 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 hop. Pak, lho, Kemana? Pak, Pak, Iki ngicik kena mati sih Pak. Loh, Ya napa? jane mati. Gentayangan ning ngono Pak. Iki Pak. Jane mati. Iya. Gentayangan. Wah, gendruwo iki mesti. Lho, Iya. Tolong bang. Ketara Pak. Delon gak mancik lemah, delon. Lho kok mancik lemah. Lho bener wong sepatuan iki. Sampean niku nek ngomong pating pecotot. Lho mendelik Pak, mendelik lho. Mesti lho aku Pak. Wong delok arene. Dodono siu nggih. Kondisi wong karo Gusti tok ngene. Ngen tadi sik niki nalare yok napa sih niki? Niki lak ngeten wau. Nggih. Kula angsal surat. Nggih. Lah niki Terus sampean niku terus mati. sampean niku mati Kecelakaan. Sing kecelakaan. mati niku sinten? Lah niki Lah niki surat. surat Sinten sing damel? Lho niki enten surat. Sing damel sinten? Kirangan. Sing mriki kula wacane. Sampeyan waca ta? Sampeyan waca ta? Kabar pentil. Penting. Kemanten lelaki sekarang kecelakaan. Lho nggih. Nah, nggih. Dirawat rumah sakit Cilaket. Lho, bener. Yang luka sudah dicidet. Loh, Umpama sembuh mestinya bidet. Lho. lho nggih. Terus meninggal dunia. Loh, Lho nggih, sampean lak mati ta. Mati ya Pun sampeyan. gudo ta, pun gudo. sampean mboten ngerti nek sing damel surat niki. Mboten Tapi semerap. sing gawa sinten? Niki kemandangan yang sing lungguh niki. Niki. Pak. lho. Halo. Mosok meringik. Apa? Dadi apa koyo menak jinggo, Pak meno? Ya, Pak. Oh, maca apa ae? Engko tadi sik bancaan ta iki. Lah Lah iya, lah apa dadi apa? Pak tadi kemanten. Lho wis gak usah nanggap ngene-ngene, Pak. Saiki iki kene. Iki sapa sih iki cata lho? Iki bapakku lho, dadi kemanten mbek sapa? Lho ya iki kerengamu. Endi? Ya iki. Ngawur utekku takno. Ya, Pak. Iki tak kuwe suwe dadi. Wadah, wak gak ero en. Iki bapakmu lho. Iya. Iki aku tamat bapakmu dapat manuk terus. Ngin sik ta nak, nun sewu. Sampeyan kula takoni niku terus mboten enggak ada bojo, mboten enggak ada anak. Karep kula niku gara-gara sembodo ngoten perlu cek sampean tompo lamaran kula. Sampean Niki ya ngeten ngomong, mawon. Iya. Ya, Dik. Ya, Dik, ya, Nak. Bapak iki. Niki ngeten nggih, Pak. Lo Kartolo. Ya apa sih, Pak? Wis Bapak Ridho nak ya ikhlas wis kawin-kawinen tapi kok nek gak seneng ya balekno nang bapak maneh. Iki lah. Olah apa? Ajang-ajang ae. Umpama niki kula silih Bapak ya napa sih? mboten umpama kula silih rong dina mungkin kula balekake lho. Bener apa, Pak? Oh nek kok dakno ngawur ae. Sing salah iku ya Ngono. bapak. Iya wis tak. Tapi aku mekas lo Iya, ya Pak. nek iki wekmu ya bapak ngono lho. Ngene apane? Lho gak ngono. Ini Kok waktu kemanten mangan enak-enak. Iya. Bapak iki lho panganane enak-enak. mangan enak. Oh, bae panganan opo kene? Bapakmu ki dayanane barang gembuk-gembukan. Apa? Nek iso iki golekno bantal. Wah, apa mah biada elek ya, Pak? Biada. Iya, Pak. Kita sidakno biada, Bapak wis. Lho sing bagian adang lho mburi. Iya iku tau diburu-buru wong ping 4 sing adang iku.
Ya apa gelem ta enggak? Omonganmu blabrak ngono. Lah iki resmeno Pak wis. Sakniki ngeten mawon Nggih, kan. nggih, nggih. Tritung sampean besan. Nggih, kula nggih besan sampean. Kula pasrah-pasrah anak kula. Nggih, nggih. Wong panjenengan niki sembarang niku enten sembarang niku enten marga. Nggih, nggih. Nggih. ya? Nggih, nggih. Wong enak niku mboten kurang jalaran, wong mboten enak mboten kurang marga. Sarane temen-temen wong Kartolo niki pun suwe tunangan kali anak sampean. Lho niki kena jarane wong tuwa kaya kula niku cerongoan. Awake dhewe. Sampeyan ceromongan ta? Wis Pak iki diresmeno ta enggak Pak? Lho tetep nak ayo diterusno. Tak ono. Di sepuro nggih Pak nggih. Aku yo sepuro peno, aku tak nyambut kanca-kanca dari kegagalan iki ya. Tapi Nggih. kon tak kandhani, kon nyambut ta? Iya lang gagal. Bapak nyambut cabuk mek sarum. Ngawur e. Jadi nyambut aku lho. Ngapa? Utang muter kon sawu. Gak ngono para kanca-kanca sing ngiring lho. Kok mantene dhewe sing nyambut? Derek-derek sedaya. Nggih. Kakung mewah putri. Putri mewah kakung. Kok bulet ae sih, Cak? Wong bingung mati dadi manten nak bingung to. Kami di sini atas nama panitia bal-balan. Ayo apa? Atas nama. Kami di sini sebagai ganti daripada Bapak kemanten baru. Ya, malam ini adalah malam selikur. Dari Kok nek iso ngekeki sambutan mikir lho. Ri, tolong Ri. Amit Tolong Ri. sampean teraken kula tak teng wingking. Lha apa? Lho, Ngawur. Sambut. oh, Bocah tak pari. ngene lho nggih sambutan ngono. Bapak-bapak, Pak. Ibu-ibu, Bu. Anak-anak, nak. Bapak nek melok ae, Pak. Saya selaku wakil tuan rumah, Pak Pak Tini. Pak Tini. Pada malam hari ini peresmian perkawinan Tini mendapat pasangan kebo. Loh, ya apa sih Cak Pari? Oh, Perkara utang 2000 pasangan kebur iki. Kartolo, mudah-mudahan tidak ada halangan suatu pun apa-apa. Selamat dan panjang usia. Bisa mengidu saudara-saudara sekalian. Terima kasih. Kok nek ngono terus sih? Kaita terus. Lah terima kasih. Ngene lho, Cak Tolo ya. Aku Krungu-krungu tau ngrungokno sampean jare sok ngidung. mosare kate dadi manten dijaluk ngidung rek. Kok anak? Mara tuwa ki. Aku cek ayem ngono lho. Ayem bojomu. Eh, Timbangane diolehno, Nak. kemanten kate ngidung iki. Iki Pak. Gak iso Bapak. Lho, Mara tuh aku sing iso iku Cak Pari beke. Oh, mara tuwa. Besan ini besan. jare ono jalukan ya sak karepe ta tinimbang aku gak dikarepi. Lho iki panjenengan ujar kewetu nak. Ya apa, Pak? Yen bapak nek di anak lanang nek wis dadi kemanten tak kiring gending jula-juli. Sampean sing ngidung nggih, Pak. Ya apa? Sampean sing ngidung. Lho, sak kalang nek gelem ngidung untune bapak iki waras nak. Oh ngono. Ya sembarang ayo. Wadah. Dadi wong wedok lodek sing narotatimu ben bisa maler lek balan anjamu sebaike wong lanang acak keliru panamu mula cek cak kesel